Para sedherek pasamuwanipun Gusti Yesus Kristus ingkang kinasih. Wilujeng pinanggih malih ing renungan padinan Klasis Wonogiri ing dinten Selasa Wage, 12 Oktober taun 2020. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito saking GKJ Purwantoro. Ngajak kita sesarengan maos lan ngraos-ngraosaken wausan kitab suci kapendhet saking Injil Lukas 12 ayat 13 dumugi ayat 21. Ngarah dadi sugih ing panuwun lan syukur. Injil Lukas 12 ayat 13 dumugi 21. Ing antarane wong akeh sing padha ngrungokake piwulange Gusti Yesus mau. Ana sing nuli matur mangkene, "Guru, panjenengan dawuh ana sederek kawula supados nyukakaken warisan ingkang dados hak kula." Pangantikane Gusti Yesus, "Dulur, sapa sing ngangkat aku dadi hakim kanggo nengai enggonmu padha ngedum warisan?" Gusti Yesus nuli ngendika marang wong kabeh sing ana ing kono, "Padha sing awas lan ngati-ati bab watak karem bondo. Sebab senajan wong duwe bondo akeh, wasmunu uripe wong mau ora gumantung ing bondo kuwi." Gusti Yesus nuli maringi pasemon mangkene, "Ana wong sugih duwe lemah akeh tur loh banget. Mulane asile lemah mau ya akeh banget. Wong sugih mau ngunandika mangkene, 'Apa sing saiki perlu dak tindakake? Aku wis ora duwe papan kanggo nyimpen pametune lemahku kabeh. Saiki becike mangkene, gudang-gudangku tak bongkarane. Tak gawene sing luwih gedhe meneh. Gudang-gudang mau bakal amot kanggo nyimpen pametune lemahku lan bondoku liya-liyane. Sakwise kuwi atine lagi bisa ayem lan bisa muni. 'Bekjo aku, simpenanku wis akeh, cukup dipangan nganti pirang-pirang taun. Aku wis ora susah mikir apa-apa maneh. Kari mangan ngombe lan seneng-seneng.' Nanging Gusti Yesus ngendika marang wong mau, 'Kowe wong keblinger, bengi iki uga kowe bakal mati lan kabeh sing kok cawisake kanggo awakmu. Kuwi mengkone sapa sing duweni?' Gusti Yesus mungkasi pasemon mau, serana ngendika, 'Mengkono kuwi kaanane wong sing tansah nglumpukake bondo kadonyan kanggo awake dhewe nganti sugih banget. Nanging ana ing paningaling Gusti Allah, wong mau babar pisan ora sugih.' Para sedherek ingkang rahayu, ingkang nampi sabdo pangandika lan ngestokaken ing gesangipun, haleluya. Para sedherek, Gusti Yesus paring pasemon bab wong sugih kang keblinger amarga rumangsane uripe gumantung karo akeh bondo sing bisa diklumpukake lan diduweni. Lan pasemon iku kaparingake dening Gusti Yesus marang wong kang sowan amarga duwe prakara warisan karo sedulure. Urip iku aja ngarah marang bondo, nanging kudu dilakoni kanthi panuwun lan syukur ing ngarsane Gusti. Kita mangertos warisan iku tinggalan saka wong tuwa kang katampa dening anak. Lan iku supaya bisa diwarisake maneh marang anak putu. Menawa ana sing nampa warisan nanging ora mariske maneh marang anak putune, ateges wong iku bisane mung ngentek-entekake, nanging ora bisa ngrumati apa maneh nglestarekake. Mangkono uga bondo.
Yo asil anggone nyambut gawe lan nglumpukake kanthi stiti saka sithik dadi mundhak lan tambah akeh. Iku ora bakal diduweni sak lawase. Iku uga mung titipan supaya bisa digunakake lan dadi berkah ing urip bebarengan. Menawa sing diarah bisa duweni bondo luwih akeh, dadine malah keblinger marang bondo lan ora bisa ngrasakne berkah kang kaparingake nalika bisa migunakake bandane kanthi panuwun lan syukur. Para sedherek pasamuan ingkang kinasih, Gusti Yesus paring piwulang. Tinimbang ngarah duweni lan nguasani bondo sing luwih akeh maneh, lan urip keblinger golek bondo, sumangga ngarah urip kang sugih ing panuwun lan syukur. Peparinge Gusti iku cekap kanggo kita dina iki, lan pangrimate ugi bakal lestari turun temurun marang wong kang lomo tetulung lan ngedum-medum marang sesami kang ing kabutuhan apa maneh ing kekurangan. Amin. Kita ndedonga. Kawula ngaturaken panuwun lan syukur duh Gusti awit berkah kacekapan ing tata gesang sabrayat. Dinten candhak dinten lan mugi saged dadi margining berkah dhateng sedherek sanes ingkang ing kekirangan lan kabetahan. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga.